Sangunipun naget terus, bosen sangat. Wonten napa kok praupanipun kados niku? Bosen sangu kula niku-niku mawon. Kula mangertos. Sampean kok mboten bosen? Sak ngertose kula sampean beto sangu tahu terus. Oh, amargi kula saben dinten gantos masakan, tahu saged dipun damel rupi-rupi werni masakan. Dados mboten bosen. Niki coba dipun raos rumiyin. Tahu nggih. Wah, eco sangat tahunipun alus sangat kok saged kados niku nggih. Kula sampun matur niki Eca. Niki tahu Eca ingkang nate kula maem menawi sampean pengertos. Kula saged ngajak sampean wonten panggenan proses produksinipun. Saged saking griyanipun kula. Nggih pun, ngenjang sareng mriko nggih. Kula kepengen ngertos caranipun ndamel tahu niki. Saged mawon, kula badhe maring ngertos rahasia ndamel tahu ingkang sae. Monggo kanca-kanca kita ing panggonan produksi tahu Pak Awan ing Kebonan Pronangan Utara Batang. Panggenan industri menika wonten ing Calani Sutarso, Kang Bogomonto. Industri tahu Pak Awan sampun turun-temurun wiwit taun 1980 gangsal. Pak Awan menika generasi kaping 3 ingkang nglajengaken usaha tahu menika. Produksi tahu Pak Awan kedhe karyawan pitu ingkang nggadhahi tugas piyambak-piyambak. Wonten tiyang kalih pedamelanipun ngolah tahu. Wonten ingkang ngukusi tahu, wonten ingkang ngirisi tahu, wonten ingkang nggodhog tahu, lan wonten ingkang goreng tahu. Monggo kita mirengaken proses damel tahu ing panggenan produksi UMKM Pak Awan. Kaping setunggal, panjenengan kedah milih kedelai ingkang nggadhahi kualitas sae. Proses penyortiran limrahipun ginakaken tampah kedelai lajeng dipun kumbah, dipun kom toya anget kirang langkung 6 dumugi 12 jam. Supados tekstur kedelai gampil dipun olah. Dipun kum ngantos sedaya kedelai menika klelep. Proses ngekum menika ndadosaken kedelai saged megar. Sasampunipun dipun kum, kedelai dipun kumbah wangsul wangsul ngantos resik sanget supados kedelai boten gampil asem. Salajengipun kedelai dipun alesaken. Biasanipun ginakaken gilingan. Menawi ndamel sekedhik saged ginakaken blender. Tambahaken sekedhik mboko sekedhik ngantos kedelai dados bubur. Sari kedelai dipun saring sekedhik mboko sekedhik. Ngantos ampas kedelai mboten wonten turahanipun malih. Proses niki limrahipun ngantos ping kathah. Supados sari kedelai saged dipun damel dados tahu ingkang alus. Sari kedelai dipun masak ing suhu 17 dumugi 18 derajat. Biasanipun dipun tileki gelembung alit wonten kedelai ingkang dipun masak. Geni dipun pateni supados kedelai boten kenthel. Dipun tenggo ngantos sungupipun ical. Saring bubur kedelai sinambi dipun udhek-udhek alon. Proses ing inggil dadosaken endapan tahu utawi gempolongan. Lajeng dipun pres. Dipun pres supados kandungan toya telas saestu. Sasampunipun lajeng adonan tahu saged dipun kethok-kethok miturut ukuran ingkang dipun kajengaken. Adonan tahu ingkang sampun dipun pres lan dikethok-kethok dipun goreng ngantos werninipun malih dados kecoklatan. Tahu sampun siap dipun sadé. Ningali niki kula mboten ngiten saged ningali caranipun damel produksi tahu menika. Bungkusipun ingkang sae kang gedhe
resek ugi ramah lingkungan. Nggih sami kula ugi sangat remen dados pengalaman enggal. Bungkusipun ugi kalebet tradisional, resekipun gadhahi bolong alit-alit ing dados tahu mboten gampil mebet. Matur nuwun sampeyan purun ngajak kula ningali prosesipun cara ndamel tahu ingkang sae. Sami-sami, saniki monggo kita bagi pengalaman menika ing tiang kathah. Ayo kanca-kanca sumangga kita dukung usaha-usaha lokal lan ngramekake sami dugi UMKM Tahu Pak Awan. Lan sakapengipun, dugi lan raosaken tahu eco saged mbiyantu perekonomian lokal berkembang. Tumbas Tahu Pak Awan dijamin eco. Matur nuwun sampun ningali video promosi UMKM kita. Ampun kesupen nggih kangge share carios pengalaman kanthi produk UMKM lokal. Sugeng kepanggihan malih ing sanes wektu.